Jane karepe Sari Budaya iki kaya apa sih jane? Kadung tak toni dadak dikeki mok jeleng. Masih aku ya pengen dadi kaya arek-arek iku mang. Iso anggotamu gak ya seneng ta? Masih aku ndek anak ngono iki ya seneng. Iso ngene. Ya Allah, tibake semampir luar biasa. Bayo sing dik ngisore iku buke Tiara. Saiki anak-anak wah selamat bapane pinter mecut kancane dipecuti kabeh wis warase mergo kelaran dipecut iku mang langsung mlebu kok mangan sakmono kae kok langsung ngombe diadahi timba ya Allah seneng aku ngene iki kapan ngene neh lho wingi sedekah saiki nggone Pak Siti yalah anak-anak main iki meneh karek meneh iki ndon ndi ton ndi iki ngangge panggung tak gak nduk lemah iso ae rek ane ngono aku ya gak macak ngene menene nduk lemah macak kaya arek-arek ngono nang kene ya Allah. Sakmira Cak. Wingi ajate sedekah desa saiki Pak Siti ngruwat Kang Putra. Hei asik. Muga-muga bengi iki nek guwak sengkala kari slamete panjang umur oleh barokah Kang Maha Kuwasa amin acarane bengi iki sing terakhir karek Cak Waharta asik yo digoyang nandiani kene mang rek asik yo alon-alon pokok kelakon yo disengkut cek nang lari hei ya awas nanti Bu Tiara mang yo hop aku nek joget ngene iki eling Bu Tiara ya aku gitu. Sampai dek teko omah nglindur bojoku sampai sapa sampean kok ngomongno Bu Tiara jadi dek. Ada cemburu bojoku lho. Mit-amit aku ngono. Ada cemburu barang. Jene ndek bojo ganteng ya mesti cemburu. Menang. Seje karo kacung iki. Gak ana sing cemburu. Ngono kate goceng susi. Campur sarine Sari Budaya Pak Siti ngruwat Kang Putra kari mulya alon-alon gak usah kesusu jek sore 10:30 Suwawiya pinarak ingkang sekeca monggo mirengaken kidungan
yen iki dulur pasugatan kula sari budaya pinaringan mula dadi anak dulur ayo padha nurut wong tuwa mumpung isih padha urip ana alam donya ayo sing bekti dulur barek biyung lan bapa golek sandang pangan cek negara mula anak nek wis dewasa ayo padha sing ngerti nek dikandhani wong tuwa aja ojo sampe getun ketemu mburi nek wis ditinggal barek wong tuwa mati sebab wong tuwa dulur wis nglakoni sara wiwit anak ana bobotan sangang wulan dulur 10 dina suwene bobotan disangga wong sing kagungan kersa Bapak Siti bengiki hajate putrane diwayangi anake telu Siti Asin barekani sing dijaluk slamet rina lan wengi Bapak Siti alias goyan kasihan anake telu ya diruwatan gua sengkala lan godane setan besok nek rumah tangga gampang golek sandang pangan nek ibu tuki mah
rumah tanggane ya wis ketok pernah anake telu diruwat kabeh wis padha omah insyaallah rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah nek diruwat ujare wong tuwa mergo netepi anak telu pengin dipangan Bathara Kala ibu Tukimah anake nek wedi sara mula mari diruwat insyaallah uripe mulya wong sing ngruwat dulur dalang sejati digolekno dina dipetung-petung kanthi tliti diwayangi awan ana sing mayangi bengi manut dina pitungan taun uga saksi wong bengi iki Bu Tukimah atine mulya ngruwat anake telu uripe padha mulya awan mangguwak reget lan sengkala insyaallah karek teruse oleh barokah sing kuwasa amin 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 ya robbal alamin alhamdulillah rabbil alamin dene napa kula bengi niki Cak Warta pribadi ngucapne syukur alhamdulillah rong dina berturut-turut diparingi rejeki karo dulur-dulur semampir mulane kula syukur alhamdulillah luwe-luwe panjenenganipun Goyan Pasian beserta Ibu Tukimah syukure bengi iki tambah luar biasa alhamdulillah ngruwat Kang Putra diparingi jawah berarti oleh barokah angel lho dulur ngeten iki saestu awan diwayangi digiring udan berarti adem ketrima panjenenganipun Bapak Siti beserta Ibu ning ngruwat Kang Putra mayangi Kang Putra insyaallah karek seger kewarasane akeh rezekine ado bilaine Allahumma amin amin ya robbal alamin ndekno Mas Tono nah Mas Gepeng nang tak tokne soale di ngisore iku jarene bolo-bolo kebengen Cak Warta dagelane jarene ngono terus sore iki mang jek sore wis kongkon nang metu tapi anak-anak gorong pentas awak dhewe ya sabar sing gubu nangkon metu iku yang Robi menan nduk jero rewang nyewambel menan iki mang yang Robi pesen njaluk gending cewek gaul alon nduk tiba lho kok ya ngono iki karo pacare rukune ngene ya ngono insyaallah nek kecil dadi pacare ngono iso setia karo bapake iya ibarat kembang kowe pancen wangi ibarat tebu kowe pancen legi akeh kombang sing padha marani ngisap sari sarine kembang melati budal esuk mas ya mulie sore
Rambute abang ditato alise saben budal mos. Lah iki lha apa aku rung mari kondek iku? Cewek gaul. Blenger. Pamundhut iki, Mang. Sing mundhut sapa? Yang Robi. Lah iki Mang amplope tak saiki, Mang. Ya apa sih kon niku? Engko didum. Lho. Lah nglayani lagak separo njaluk dum-duman kon niku. Oh, nek separuhi tambah enak kurang. Kurang apa? Kurang ajar. Wong kok iso. Kon terus gendengku cewek gaul pamundhute bolo-bolo kene senengane yang Robi lah apa kon ndek iku? Sing keras. Sing keras dadi kabeh ngrasakno. Kurang keras cewek gaul iki. Kurang keras. Sing lagumu sing keras apa njajal? Jaranan. Hop. Jaranane ndi? Jaranane ndi? Lah iki dudu jaranan ini kok. Alah teko digawe jaranan ngono apa wis. Wis kadung. Dadi iki jaranane. Sarung iki. Sarung. Lah apa ya iso dadi ning gawe sarung iki? Oh, sing penting niate. Wo niate ya. Lah iki piye kadung nyekek krek. Ya diterusno. Ya ora penak rate tabuhan. Kon niku kok iso jaranan kon niku lho kok iso. Wis mari anak-anak main jaran kok juk jaranan ae kon niku. Jaranan kumpul dadi sita. Heeh. Ngono lho, iki ijen. Ijen. Lah kok nek dadi sing gambui sapa? Sing dadine bapane sapa? Aku ora iso mbopo. Alon to dhisik. Teko iso engko nek wis enek sing dadi. Sampean tukang gambu. Wis aja jaranan wis wong kene wis seneng jaran, wis mblenger jaranan sore arek-arek wis jaranan kok iso. Ayo serampat ton, serampat. Malah serampat. Kaya nyambi. Ndang nyaur nek gak iso nyaur yo tambah ana. Cewek gaul wis dileh karepku sing keras. Lah kok malah sandal japit. Sandal japit apa? Lah gendingmu. Serampat. Lah yo kok to serampat italine sandal japit. Kon karo sing Bang niku, Bang. Aku yo gumun. Gending sing keras. Ngono lho. Gendengmu apa jajal? Jaranan. Iki mosok jaran ta? Lah lha apa iku? Goleki nempur. Wong jaran kok ngono. Ya diguyu karo arek-arek. Wong jaran kaya ngombongno mentuk. Peng. Ngono kok jalek sing keras. Kaya apa? Kaya ngombongno mentok. Lenti mentoke. Lah iku mang wis didol esuk mang. Oh, Dek. Model ngono jare ro senengane wong kene gendeng sing keras. Karepku ngetokno keringet. Kon niku. Ayo Mas. Gelang alit.
gendung-gendung tok gendung-gendung kok ora dhisin bangetan ku to wis sugih ngono cek melawak lho lah nek sampean gak melawak lah aku sing ngejak sapa urusan gendeng kok perkara sugilan miskin kon niku lho gak kena senengane wong kene iki senengane ya gending-gending tayupan ngono iku nek ngono wong kene seneng gending tayup gending-gending tayupan gending tayup Mas Tono jaranan liyane gak iso kok lho liyane gak iso kon alon to dhisik gending jaranan kuwi ya dienekno nok tayup wis liyane nenu tayup sing umum wis jaranan kon niku wis ya wis ini medeni wong kok Mas Tono sepurane iki lho wedi kon iso kene gak kulino nek wong dadi wedi wis gak usah gending sing mengandung dadi sing halus Mas Tono kula kintunaken panjenenganipun Bapak Keamanan sapa Bapak polisi sing bengi iki hadir iya no gendinge senengane iya coba sing halus halus ayo jaranan ngono jaranan ngono tak jerot kon kok sing njaluk dudu aku Mas Tono kene kok kon niku isamu ya jaranan lah nyapa aku gending Surabayan iso wolu iso Lamongan iso Tuban Tuban iso Tuban Toa sak liter tung 125 iso berarti kon bakul towa lho peng gepeng kon niku Mas Tono kula nyuwun gending wau diseneni Cak Warto monggo dikeki ati ben seneng jaranan lho jaranan wong kene rung mengo kok iso aku lho wedi nek ngene dadi lho wedi aku ngene iki mengares mlirik-mlirik ini aku wedi ora karo-karoan kok ora wis gak njaluk jaranan aku nek njaluk jaranan senenono liyane ae tayub engko rong gending Mas Tono Samboyo Samboyo mbek jaranan ni apane lho lah apane ayo misanane minduan lah ya berarti kan sak dulur ya ora apa-apa aku mbok pengen gending apa jaranan lah ya aku wis gak njaluk jaranan terus njaluk apa Samboyo ya padha oh nek ngono gak sida ditono ora jaranan ya ora Samboyo aku lho wedi nek arek dadi ku wedi aku iya Mas kepangan Mas kepangan niku ya jaranan Angel. mulane diarani jaran kepang berarti kuwi padha sik dulure mbuh Mas Tono gending mbuh gendeng mbuh gendeng apa lah jare njaluk gending mbuh iki ngrepoti kok Gokto gendengi nyuwun sewu lho ya umume Lamongan ya to gak kaya waduk gondang kuwi ya to gak ya to gak iya terus nang angklung Lamongan ya ngono iku senengane wong kene gending tayub ngono lho kon niku kok jaranan niku ngono kon iso ta mlirik kaya arek-arek ku mang iso kon iso sik ya apa sing njajal sik iki ora dadi iki napa ora dadi iki napa kero wong dadi kok ngono peng kon jaranan gak oleh wis disko Jawa nah iki sing tabuhane ora dor iki mang heeh tak duk tak duk tak duk tak duk tak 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 pakmu petak ora engko lak nyeneni neh Mas Kepeng dalem nek disko Jawa iku ora duk tak iku ora lah iku ngono krunguku dung tang dung tang dung tang dung tang dung tang dung tang gepeng kendel utang no lah aku
lagak muring-muring. Ngaku wae kok. Jek tak jek tak jek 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 jek. Ora kok jek tak jejek ora ngono. Berarti kue kurang cermat. Wis manut ngisor ae. Ora ngono. Piye kok? Ngene lho. Jek tak dengkul. Jek tak dengkul. Jek tak dengkul. Jek tak selentik. Iku paling jaran maneh nek nyelentik. Enak disko Jawa enek dengkule nek nyelentike. Ayo. Ya. Duet barek aku disko Jawa. Disko Monggo Jawa. Mas Tono. Monggo. Sip. 1 2 3 4 prawan metu bengi ngompol. Wong perawan kok ngompol kon niku. Perawan cilik lho Guk to. Masih awakmu ndek anak Guk to, anakmu lanang kowe wedok. Anu wedok, perawan berarti iya. Ya perawan cilik kan ngompolan. Nek perawan gedhe wis gak ngompol. Kon kok iso sih pengen. Golek pangan nek. Ayo Mas. Cirolu. Hey. Goyange sing padha. Madhep rono. Awas. Asik. Asik asik. Hei. Onde onde onde. Asik. Hei. Onde onde onde. Onde onde anget, onde onde anget. Dayoe teko. Endi? Hop. Iso tagak kan niku? Iso. Lah ya disko Jawa. Lah iya. Lah kon karo nerusno kok endi kon niku lho? Lah sampean takon. Lah iya. Endi dayoe? Lah iya aku endi? Lah iki lak dayoe iki. Lho, lah iya jawabku salah. Dayoe teko. Terus Awakmu sing nyari. Beberno kloso. Lah, beberno kloso. Dadi beberno kloso. Lah, iso ayo. Oke. Ciro lupa. Hei. Set. Dayoe teko. Gelarno kloso. Asik. Klosone bedah. Diguwak. Kok diguwak ya apa sekali niku? Lha bedah ki apa gak diguwak? Lah wong karek nerusno kok gak iso sih, Peng. Aku wedi dhewe aku. Guk to dadi tukang. Jane iso tagak sih kon niku disko Jawa iso tagak sih. Iso. Lah wong karek nerusno kok klosone bedah kok iso diguwak kon niku lho. Lah terus kon piye gak diguwak? Ditambal jadah. Jadah kena nambah. Kena. Ya mbon nek ngono. Ditambal jadah. Ditambal jadah. Iso? Oke. 1 2 3 4. Hei hei. Dayoe teko. Ditambal jadah. Asik. Kok ngarep. Kok ngarep. Lah ya wis, jaremu kon nembel jadah. Wong dayoe teko kok ditambal jadah kan iki apa sih? Lho, Guk to mari omong kok lali. Teko ngarep kaya mang lho, Peng. Ya Allah. Iso. Teko ngarep. Sing piye? Dayoe teko. Beberno kloso. Kloso terus jadah. Nah. Lah yo kok to angel e. Iso tak kene gak iso tak nyanyi dhewe aku. Wis pokok beber kloso tampil jadah. Lho ayo ngono. Iya iya. 1 2 3 4. Hey. Dayoe teko. Gelarno kloso. Asik. Asik. Klosone bedah. Tambalan jadah. Jadahe mambu. Dianget. Apa?
dienget. Jarimu nek apa ae sing mambu dienget. Jadahe mambu. Lah iya apa ae sing mambu ngeten. Iku lane entut dinget iku. Kon iki pringisan wong jadah kok kan enek gandenge sih, Bang. Dewe-dewe nggone kok iso jadahe mambu. Awakmu karek pakakno asu. Lah, Awakmu kirik. Lah aku mbolo nasu iki lho. lho. Lagune iki lho ngono. Gak ngelonon dhewe. Ora. Jadahe mambu. Dadi pakakno asu. Lah, Asune doyan ya? bisa ya? Oke. Pakakno asu lho ya. Bisa. Jalali. 1 2 3 4. Hey. Dayo teko. Pakakno asu. Ragoti sak dengkul-dengkule. Wong dayoe kok dipakakno asu ya. Lah ya kok to lah jare mbok kon makakno asu. Teko ngarep. Gak dipek gurine tok. Teko ngarep. Kloso mang. Nah. Oke, ACC bro. Ayo. Iso ta? Bisa wis urut iso. Jiro lupa. Ya. Dayoe teko. Gelar no kloso. Hey. Klosone bedah. Pambalan jadah. Asik. Jadahe mambu. Pakakno asu. Asik. Asune turu. Danggugan. Wong asu digugah apa sih kon niku? Lah turu ngesakno nang cek mangan. Lah iku nek awakmu turu digugah. Lah wong asu kok digugah kon niku lho. Lah iki lho kok muring-muring ra melok digugah. Kacung apa kowe ngeklek wae. Lagune iki lho. Asune turu. Nah, gemplangen alu. Yo gemplangen dhewe. Aja ngongkon kancane. Jane iso tak gak sepen kon niku. Lho kuwi jawab nerusno kok gak iso kon gemplangen alu. Iya. Ngono kok muring-muring ya. Ayo. Gemplangen alu lho ya. Iya. Dayoe teko. Gelarno kloso. Asik. Klosone bedah. Tembelen jadah. Asik. Bang jadahe mambu. Guto pakakno asu. Bang. Asune turu. Guto pentungan alu. Gepeng. Alune puklek. Syukur. Uangnya lek pepekane Guto. Salah. Wong karek nerusno kok gak iso. Dane kon karek kaya aku golekno parian ngono. Sik, dayoe teko. Gelarno kloso. Klosone bedah. Tambalen jadah. Jadahe mambu. Pakakno asu. Asune turu. Gemplangen alu. Entuk endi alu. Kok iso entuk ndi? Gak iso njawab. Parian liyane. Iso? Iya, Tenan? iya. Aja kuwi mang liyane. Disko Jawa. Disko Jawa. 1 2 3 4. Asik. Rambut kramane rekmo. Nek irung iku agrono. Asik. Nek wis krasa reget nang kramasana. Cek ben ora ge enggon tumo. Irung kramane grono. Aku ngomong grono iki kudu dijogo. Asik. Bolongane loro padha. Tapi iki ngono dalane nyoba. Asik. Tutuke
cangkem. Asik. Iki Kok iso kowe nge? Ayo apa? cangkem kok basane ya cangkem. Tutuk utawa cangkem. Ora iso mingkem. Iso mingkem nek dijejeli apem. Iso tak gawe Bang niku, Bang. Iki ngono jenenge Mbak Susi. Heeh. Bocahe ayu tur kemplinthi. Heeh. Aku ero dikenal Darmaji. Heeh. Bocahe awake gedhi. Lagu apa? Susi. Lagune Susi ki gak Sampeyan iki ngono. kok ngrameni tanggane sih. Syukur. Tanggane keturu kabeh. Syukur seneni wae. Aku ki nyeneni sampean. Kok gak krasa. Gak krasa. Tanggane keturu kabeh. Lah kok bengar-bengar kok embong pula. Lu tambah dheke buanter ngene. Aku ki wis iri. Lah ngene irihe gedene sak pira kok to? Omongane tambah ngalah-ngalahno gluduk. Asin tanggamu. Wedhus kate manak ndelisep maneh. Apa? Krungu swara sampean. Masa? Lah lha apa? Lah buantere kaya ngono, neranang-tang. Anggotamu RE King ngono ta. Ngono iku. Rene dadi tukang celatu. Mbok melok nyanyi iki mang lagu sing salah disalahno, sing bener dibenerno. Dek sajak eka ana perlu. Jek esuk wis nangekno aku. Ning tanganmu kok nggawa palu. Apa to sing rusak dipanmu? Aku melok. Wis kuwe ra usah selayang. Dek bengi metu karo sapa? Neng lambimu lipstike sapa? Yen dudu bocah wadon liya. Dek bengi aku ora ning ngendi-ngendi Jere dek. aku. Malah aku njaluk tulung dikeroki. Jere aku, pirang-pirang dina ora mbok turuti. Rasane gegerku kaya disunduki. Wong wadon nganti Ganti dhewe. kuat ati. Klubrak-klubrak bendina makani tinggi. Asik. Jalan-jalan ning belanjane ora mesti. Apa aku arep mbapakani wedi. Wes nyanyi kre. Nyingkreh ya nyingkreh kok. Kuwajem jahat. Lapa? Wayah aku lagi kate nyatek kok nyingkreh. Iki kok iso nyatek apa kirek apa piye? Jange melok lagu lho kok kon nyingkreh. Lah ya langsung disaut ya. Saut apane pengen dikerawuk ra iku. Lah lagune mang ya apa? Wis nyingkreh ngono. Lah ya lah sautamu lak penak sih. Mode. Ayo ngono. Loh, ngono. Iya. Aku masih kon nyingkreh, jawabku tetep emoh. Mode. Ndoki tak jajal. Emoh. Goro, aku dhisik ngono lho. Goro. Gawe kok kesusu ta? Iki nek wis kudu arep kok modelmu kok ngono kon niku. Terima kasih atas penjunduamu. Entek ono kono dhisik. Mari kene ngusir. Kono rong dibuka kok wis kudu mlebu wae kok. Sampeyan niku Usuk. kok gak sabaran sih, he? Lah wis muntup-muntup. Wis nang nyingkreh. Kowe nyanyi kre. Emoh, Dik. Yen ngono wae aku sing nyingkre. Minggat to. Kok minggato ya apa sih kon? Lah kene kate nyingkreh, babate minggat. Kono mang ya apa sing pertama? Wis. Nanyingkre. Awong mepet to. Mode. Wis. Lah ya. Mm. Mode. Aja. Kon kaya wedhus manak ae kon niku. Engko kok wangel wayah ngadep wonge. Iso. Ayo. Wis. Wes nyanyi kre. Emoh, Dik. Yen ngono wae aku sing nyingkre. Aja, Dik. Aku masih cinta bandamu. Aku kok cinta mbokmu.
Wong aku ae grusak-grusuk apa maneh mbokku? Kata temen kok nek grusak-grusuk karo mbok. Ababmu malingin. Abape sapa? Abape Susi. Ababe Susi. Wah, kok niku. Sik jajal Dik, sik. Ngurang. Kurang Hak ya. Kurang kok iso. Wah. Ya. Goto. Kurang kok. Goto. Apa? Indil-indile ketok. Wah. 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 Masalah, Mas. Apa, Dik? Sama delok ah. Apa, Dik? Iki apa ta Mas iki, Mas? Iki kok muntup-muntup ta, Mas? Kak, Dik. Apa ta, Mas? Nek muntup-muntupi biasa kate metu, Dik. Apa nih, Mas? Brengose. Oh, ngono ta, Mas? Kate metu. Putu-putu. Ndak aja ngelokno wong ngelokno utara pengin wi. Ijol iye. Apa? Ijol. Ijol apa? Yo ngene iki. Lah ya gak apa-apa ta? Duwe mundi. Hah? Lah sampean milih-milih sing ndi sampean ora apa-apa kok aku. Tenan aku gak apa-apa karo sampean. Sampean milih. Aku wedi dhewe aku. Lapo? Iki wedokan ta Bathara Kala. Modele kudu ganyang wong. Aja ngatekno gepeng. Gepeng iki wonge gak isanan. Mosok. Lha temen masih brengose sakmono nduk omah disentak bojone no langsung ngendrek ada nih. Ya mosok. Bukan kok aku iki kalah karo wong wedok. Wah, kok delok brengose sak kepel nduk omah disentak sing wedoke langsung dekem. Aku iki ngajeni bojo. Ilinga mergo wong urip nang alam donya tanpa enek wong wedok ra iso urip nang donya. Mangkakno senajan ki bojoku nyentak aku ngalah, ora kok kalah. Mergo kuwi titisane Kanjeng Nabi sing wedok. Enek Kanjeng Nabi wedok. Wong idik ya. Biasa ini kaya gepeng ngene iki. Mergo apa sih kok wedi karo bojone? Mergo dheke salah. Padahal lagune wis digawa dhewe. Ceritane wong seneng tunggal sak bale. Wiwitane lungguh jejer sak bendinane. Saya suwe graya-graya ya tangane. Banjur ngomong yang aku tresno kowe. Mulane dheke gak ngugemi lagune wong seniman. Alon to dhisik karo bojone. Gendingmu iki gending jemberi wong. Lah kok diberi wong apa ta, Mas? Seneng tunggal sak bali. Iya to. Nek iso aja diterusno. Lho, seneng tunggal sak bali. Nek gak seneng yune ipe, seneng adike ipe. Suwe-suwe merambat maratuane. iku sapa? Aku dhewe. Ya to, ya to. Salah rek. Wong ngomong iku gak adoh teko awake dhewe. Alon to dhisik. Aku mengkep rucuk. Asline ogah. Lagune asline piye? Nek iso diganti aja seneng tunggal sambali. Terus lagumu njajal ya apa? Seneng tanggane dhewe. Contone kancane coba. Nah kene. Nah, Susi umpama. Ceritane wong seneng kancane dhewe. Heeh. Wiwitane lungguh jejer sak bendinane. Saya suwe utang dhuwit tak kei ae. Bareng gak iso nyaur, Dik. Ayo tak gendak dhewe. Lali aku. Piye Sus? Piye Sus? Tiba iki ngruwakas pasti tangga-tanggane kok sasaki paling iki. Iya wong jane kaya sapi mangan tebon iku ngus. Banyak Mas masalah. Lah nggitmu aku banas pati ngono ta. Kok beragas tanggane dhewe. Aja dijak ya. Ayo. Ora Mas. Ora ya. Ayo Pak. Kembange mawar Tak geleh nduk tengah latar. Enek eruh aku kembangmu tak ora tarik terus tak sempar. masih mbok sempar Atiku
aku sabar aku pengen ngrabi susi paling oleh rong dino ngajak buyar iki soale rabinan Ya aku ya ora kuat to Mas karo sampean Mas. Sampean koyo ngene. Kayak Banaspati jare sampean nang kayak Banaspati to Mas. ya bener Susi tapi aku bener ngene aku kudu Apane Mas kudu? maksudnya manutan lho aku ora gampang nesu mangan riman Meriman, Dek. segone titik Dik upone sing akeh iku jenenge panganane ya akeh kon niku aduh kembang aja kembang mawar gak ayo Nanti ya kembang melati saben dina tak sirami enek konangan aku kembangmu terus tak pateni masih kok pateni aku tetep sabar ati aku kate ngrabi susi wedi bolak-balik mati iki bojone matinan rabi ping pira alah glundung kok bayang ya mati mlaku kesandung karo kesandung wit gedhi kok to wit lombok iya ku ya mati kuwi ya mati berarti Susi ki gak jodoh karo wong lanang kok gak jodoh ya apa to Mas? Dik nek wong wedok rabi matian niku medeni lho Dik lah Ya to Mas. cara nek wong seneng karo awakmu paling krungu-krungu paling gak gelem Dik lah jenenge iki wong wedok macan rembah kok macan rembah ya apa sih Kurang ajar kon ya. enak kurang ajar timbang kurang duit Aku menungso kaya kewan ki ya apa to? alon to dhisik aja gawe kembang melati pethuke mesti mati liyane Liyane iya kembang kenanga tak gelehno dhuwur meja enek konangan aku kembangmu terus tak bleki boto asik kok bleki boto aku Susi gak apa-apa susi kate tarabi gak sida mergo kate digendak warta malah kebeneran aku nek kate gendak warta tenan aku malah kebeneran malah kebeneran aku sampe gendak Kuto. Iling-ilingen. Nek wong wedok ngene iki, mbok lanangan pitu bongko. Dek kan iki seneng temen mbek aku ta ya seneng ta Mas ya ora apa-apa ta Mas seneng Dek emo Dek sampean gak gelem karo aku awakmu cilik nu kok iso aja lho awakmu cilik kok munggo awakmu lemu kaya yang tiara ngono ya munggo rapopo pengen kok ngono ta Mas rapopo awakmu cilik no Dek Le nek cilik penak lek-lekane karo gedange kolu. angget tak mupil kon niku rabi ki ngeleki bibit lan bobote Lah iya nek bibite gak metukno sing penting ayo bobote. kok bobote Lho jaremu bibit lan bobote dadi termasuk contoh kanggo masyarakat kene. Iya. Ora kok rabi ki awuran. Gelek senenge atine dhewe ora. Mergo rabi padha karo ora nandur gedang. Nah. Nek nandur gedang ditandur terus woh bathok celeng. Bathok celeng mati. Iya. Tapi nek nandur menungso iso dadi selawase urip. Nah, dadi kaken lan ninen-ninen. Contone kaya iki goyan pasian ngene iki. Kaya Pak Siti ngene iki. Pak Pasian. Nah, Pak Pasian ngene iki. Goyan pasian ngene iki. Kaya Bu Tukimah barang ngene. Ini ki nek ge contoh. Lah iya. Anake telu wedok, lanang, wedok. Mbak Siti, ya, Yasin, Ani. Yasinu Sarin. Loh. Anake kan telu. Wedok, Mbak Siti. Mbak Siti, sing tengah lanang jenenge Yasin. Sing ragil Ani. teng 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 Ani. teng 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 Meteng.
Ben kon kok ya nyaut ta Yesus. Lah ya apa to, Mas? Wong Lho kok penyanyi nyaut ae api kon ku, iki. Mas. Ayo didongakno. Panjenenganipun Pak Sian. Heeh. Didongakno seger Pak warasan Kasian. selamat. Amin. Tetep awet panjang umur. Heeh. Awet Ya. ngomong anak putunipun. Ya. Mugi dipun paringi rejeki ingkang raket. Bengi iki sampean oleh rejeki, aku oleh rejeki, kon yo oleh rejeki. Heeh. Sangu dhuwit, ayo nang warung. Nang warung to, Mas? Iya ta. Lho sangu to, Mas? Aku kudu kok bayari, kok trangsir aku kudu Ya iya to, Mas. Iya. Nang warung. Paling wong loro lho nang tek pira to, Sus? Ayo tek pira. Lah iya. Nang warung. Butuh mangan. Iya mangan Iya, kok. Lho, Dhuwitmu ndi? Duitku? Pira? Ya iku lho, Mas. 2 juta. 2.000. Lah iki kok ya cukup to, Mas, wong telu. Metame jabang bayi lanang wedok. Lah wong wedok maca alisan sampe nyelirit kaya gantar kok. Sakmu dhuwit 2.000 ngono iki lho. Iki ngono cukup, Mas, wong telu. lah ya wong 2.000 kok cukup. Iki tukono lombok lho gak pedes. Lho kok iso to, Mas? Brambangnya oleh brambang lanang sitok ndil cilik. Kon iku aja sombong-sombong. Lah, Gak ndoloni macakmu. macake ngono. Ya ora sumbung to, Mas. Alisan, idepan, celekan, Za. lengstipan. Lah kok dhuwit 2.000. Wis nek kon gak kuat mbayari, tak bayari. Mangan barek aku. Wong telu mangan. Bareng barek aku Lah, perlu ngene lho. ngajak kanca-kanca pengrawit. Nduk pompong oleh rejeki. Kanca pengrawit sampean bayari kabeh. Rong bengi wingi sedekah, Saiki ditekakno Pak Kasian, Eh. nglumpuk dhuwit Gurung kalong. gurung kalong. Duit sing nok sedekahan wingi. Nah, wingi sik utuh guru ketambahan bengi iki engko. Diki mbayari mangan wong akeh. Ya, kok iso 5.000? 5.000? Piro? 5.000. Sadu bilah. Lah ngene kok kate gembayari sak panjak-panjake ki oleh tempe sak pojok. Kene. Kene. Kon niku Wong timbangane kakean ngomong gegeden ngomong wani gegeden duit. 5.000 kilo digandeng 7.000 lho sego ki lho gak mareki weteng. Melok aku milih mangan embong ndi. Lho. Kok mangane mbok iki apa to iku? Mosik to aja kesusu takon niku. Ditakokno dhisik. Mangan embong iki kaya apa? Maksude mangan nang warung sing pinggir embong. Loh, ayo ngono. Milih embong ndi sing kira-kira rada Embong kambangan sampai ngimbang. aja gak enak. Apa? Enek sing embong angel jurusan maut. Ayo, Sampeyan iki gelek suwine apa gelek glise? Wis kere wis. Wong kate ngejak mangan ya wis. kencane kok mangan. Duit 7.000 gawonen. Heeh. Masalah biaya mangan sing nanggung jawab dhewek. Tapi gak mangan embong to? Oh gak. Nah, siap. Golek warung sing Padang. Oh, warung Padang. Warung Padang. Pilihin warung Padang, Sus. Aku seneng aku ku sego masakan Padang iku. Seneng aku iku. Burung tahu mangan masakan Durung Padang. tahu ya? aku. Oh, Iki seneng mangan Padang. Seneng? Seneng Seneng. masakan Padang. Ayo warung kono pojokan kalau wis Padang rane apa-apane. Berarti kon iki omong mutok. Ngetono dhuwit sing cukup ge mangan wong 17. Kok cacak ngono separone desa kene mangan kayane gepeng. Sing dhuwit tak sak tengen iki. Iya, iya, iya. Ayo milih ndi sak kiwa karo tengen. Ayo deal. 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 Sing kiwa. Milih ndi? Sing kiwa. Aku yo milih kiwa. Apa milih sing ndi, Sus? Milih ndi? Ayo. ya padha to, Mas. Kiwa. Kiwa. Wis wong loro. Milih kiwa, milih kiwa. Gak enek apa-apane. Sampeyan ki apa to? Ah kon melok-melok kudune nek aku milih kiwa kon milih tengen. Dadi enek kiwa, enek tengen. Ayo. Kok kon seneng kamu melok. Milih endi sing disak panjak kendang karo sing tak sak tengen. Kok koyo tirai sih, Rek. Ini kok iso-iso. Sik dhuwitmu saiki nang tokno ngono lho. Iki lah sik masalahnya gak dikelumpukno sik dhuwit ku gak mencar gitu. Aja omong tok ae. Aja omongmu, omongmu ku digedhekno aja digedhekno omongane. Kuwi aja dituku iki tok Cacane cukup. duwike iku. Wis ngelumpuk Ya, hitungan duit wong loro. Nah. Ayo. Nah. Lo. Selamat Piye? Karunto. Kate digawe mbayari awakmu duwike mlayu dhewe. Masalah iki Duwike apa? gepeng iku enek sikile,
Nek dhuwitku gak iso mlayu, dhuwitmu ya gak iso mlayu. Gak iso to. Mergo gak nek sikile. Sikile. Dhuwite gepeng enek sikile. Dadi iki mlayu. Oh gak mlayu kok to. Lah lha apa? Glinding. Nyah. Piro? Luweh iki. Piro? Iki kate dibayari wong 17. Lha dhuwit 1.500-an loro. Akeh dhuwitku. Gak apa-apa, Dik. Iki penting lho dhuwit loro. Heeh. Wis kon nang turu mujur ngalor, nang mripatmu tak tutupi. Kowe iki kok jek ngono iku. Kon iki kurang ajar. Lah aku dhuwit 5.000 kon nyek, Susi 2.000 kon nyek. Lah dhuwitmu tambah 1.000 iki lho. Kon apa ya oleh, dhuwit 1.000 wong telu. Dhuwitmu pira? 5.000. Tapi kan sitok. Heeh. Dhuwitmu pira? 2.000. Tapi kan sitok. Iya. Dhuwitku pira? Loro. Tapi kan loro. Iki termasuk dhuwit tuwek. Dhuwit kuwi mbahe dhuwitmu. Guru ngenek dhuwit 5.000 sing ngenek 500 dhisik. Iki dhuwit tuwek. Nek iki gak apa-apa wis. Iki supaya wong telu iki iso mangan bareng. Tak tukokne sego ae. Heeh. Iya. Kene aku sing tuku. Aku sing tuku. Mbok go minggat ki engko. Le sik. Wong dhuwitmu mok 1.000 kate nukokno sego ra balik ki engko. Kene tak tukokne. Akeh luwihane ki engko. Dhuwitku sing akeh dhewe iki mang 2.000. Kowe kok ora balik ngono. Lah kok gak balik ya apa to iki? Karo kanca kok gak percaya. Nek kon niku aku gak percaya, tapi nek Susi aku yang percaya. Iki Susi ki temen iki. Dhuwit 1.000 kok. Jaluk mangan enak. Lali ta nek kuwi dhuwit tuwek. Kowe nek nyeneni dhuwitku 1.000 kualat. Lah apa? Lah dhuwit tuwek kok mbok seneni. Lho dhuwit tuwek tapi piye? Tak temok. Sus nak tukono Sus. Cepet ae. Barek olehno kopi sak gelas. Kopi sak gelas, sego. Terus apa maneh? Udang goreng. Terus sampean apa? Aku tukono kulot loro. Lah wong tuku sego ning warung kok pesen kulot kon niku. Kon iki mblara kok pengen iku torone dhuwitmu 1.000 kate njaluk kulot loro lho. Lah ngono kok mbok tari. Wis nang budal aja gatekno gepeng kon niku. Ancen. Ih, Balik ngono mbok numpak becak. Numpak becak nanti. ya ayo aku sampean gendong. Ayo gendongan. Wis to nang budal. Aku mau njaluk gendong arep. Aku njaluk gendong arep. Yo gendong arep. Heeh. Aku sing gak kuat. Niku. Wis. Nek tukono. Wong iku nek gak percaya karo kanca akhire ya ndadekno dredang ngene iki. Padha mbek gak percaya awake dhewe. Ya iya to, sing penting kan persatuan dan kesatuan. Wong nek rukun rasa, nek gak rukun rusak. Nek rusake sepeda kena didandani. Nek rusake sepeda motor enek reparasine. Tapi nek rusake brengos ya teka. Yo aja diapa-apano. Ditukokno sego suci. Oh ya berarti wong temen. Salah rek, segone dianget. Selamat pikir aku tuh asrenor. Piro sego sak bungkus? Sak bungkus sih, Mang. Mang Selamat balik. Berarti lah duwe sampean nang pira? Bisa kan 5.000, duwe 2.000, duwe iki 1.000. Duweku piro? Duwe 2.000. Tak kei karete loro. Ya, kon duwemu piro? 1.000. Tak kei sendoke. Lho lek segane. Aku 5.000. Ora sida kene dhuwitku. Gak sih. Apa wis ditukokno sego kok. Ya mok kok aku timbang gamplong-plong. Tangane kok iso. Tangane kok iso melu. Lah aku duwe ngono tangane. Lah duwe 2.000 dikeki karep iki lho. Mangan kesuwen. Masalah. Ngene kok ngajak urunan. Apa iki? Tanganmu mambu apa iku? Bek, mambu apa? Oh, blejet wingi iki. Apa to? Blejet kok sapi teng wae. Ki jemberi wong. Isu kono isu. Yo, selamat enek banyu. Tangan ngono kok mbok gowo. Kene iso kene. Masak lerek. Ya iki goto anakku mbarep. Tawur. Apa? Lah kok mbok Iki apa sih? kok mbok pangan
mangan dhewe. Lho dhuwitku 5.000 kok. Nek susulan dhuwit 1.000 gak oleh sak tempene. Temenan iku mah. Duitku. Duitku 2.000. Isu aku tau engko nang mambu apa-apa tanganmu. Aku wedi dhewe. Awakmu tak isu. Gak isu aku tak mut padha ae. Nah. Ini tak isu sikilmu lho. Lho. Sing Sing mangan tangan kok sikile. Kene lho aku tak iso dhewe kene. Kene lho. Wong kok iso kene lho. Dek kliru ki lho. Kliru. Lho entek banyune. Entek banyune. Baba wis tanganku sing paling koproh dhewe. Gulane pira? 2.000. Kon 1.000 kok tokak takok ae. sing 5.000 aku. Heeh. Sing berhak ngatur iku aku sing akeh dhewe. Ya ta, Kak? Oh aku krasa. 2.000. Carane mangan, tangan loro. Tangan loro. Biji loro. Alon to dhisik. 2.000. Iki 1.000. Heeh. 1.000. Berarti mangan biji Loro. mambu apa to kene kok mambu. Pengenku kok. Iku mambu iku mah gak iso iku. Dik 1.000 driji sito. Siji. Sik drijimu. Siji. Ya wis gak ate hitungan driji gene kok. Lho, Oh nang ayo padha mangan-mangan jujur iki adil. Lah nek driji 5, Ya tangan 5. Lho, duwe 5.000. 5.000 5. Waduh sak puluhan entek iki. Lho, carane to, Pe? Aku nempel drijimu loro. Ora apa-apa. Cek padha telune mbak aku. Bijimu mangan Loro. Heh. kok mambu sih. Kok bolak-balik mambu ae? Bijine susi kok jek mambu sih. Le sus mosok sujik mambu. Masa aku mari nyogok petek iki mah. Aja njemberi wong. Padune aku cek gak kolu terus ora melok mangan ngono ta. Wis ya. Ya wis lho. Sik Jim. Saiki sing dhisik sapa? Driji 5 wi 5.000. 5.000. Susi. Loro, driji loro. 2.000. Lah aku sitok ki kok. Lah iki lak duwe akal to. Akal barek okol menang Menang akal. sitok Tapi kan yo iso. Ya wis. Iso ya? Ya. Driji loro ya. Loro. Saiki sing mangan dhisik sapa? Lempung sing ngatur jere sing judi 5.000. Wis saiki ampre apike ae. Heeh. Susi dhisik. Aku. Dhisik. Ya ya yo sing wedok sik ta, Mas. Dhisik. Manut to dhuwit 1.000 kok ngatur. Loro. Nah, kon sing nyekeli, nek aku sing nyekeli gak. Ya. Asin kagak sih? Lah kok driji 5 kon ge nyekel sih, Peng? Aku kuwatir ngene gak asin. Gak oleh kok iso. Delon wis dicokot ngene iki. Wes tangane Ayo, padha kok cokot iki gak kanggo iki. Aku kok gak uman. Kaya wis tak balekno. Lah dibalekno kok mlebu rene. Dibalekno. Oh wis kolu. Ayo, Susi, mangan dhisik driji loro. Gak uman aku ki Ngene, kok. ya, awas. Kok mambu sih sus adohe barang kok cuma. Bola-bola juk mambu ta. Engko drijimu mambu apa no? Padahal iki mang wis tak. Nek drijimu mambu ngeten. Carane ngenget ya apa? Lah nek kompor nang ngene ayo mloncot. Diumbat ta sus, kon diumbat ta kan. Iki mang wis mari tumbak. Wiji ngono lho, wiji. Oh lho. Boleh kon ngubah. Sus, teko kene lho sus. Awas ngono. Nega. Teko kene lho sus. Ancang-ancange teko kene cek oleh akeh. Kowe nek anyi-anyi piye? Kekno aku apa piye Yo drijimu? yo pon aku gak yo leso. Ya wene ayo. Ayo. Awas. Aku sing ngitungi. Ya. 1 2 Iya. Selamat selamat. Lah sus, kok mlumah sih sus? Selamat. Lah yo apa ta, Mas? Kurepno lho sus. Oh. Nek mlumah ambune tambah banter ngene. Enggak, kowe iki niate kate mangan apa kate nyopet? Nang tak-tek. Lah, Nah, ngene ta, Mas? ngene lho sus. Sakeneke. Nah, ngene to. Sakeneke. 1 2 3 jelep. Selamat. Lah. Selamat. Lele lah jempolane. Jim. Jempolane kok nyepit to kok iso. Uri iki jempolan ben jetiane ngewan. Lah jempol lamu ku masalah ambune koyo ngene iki sus kon niku. Kurang Apa ajar. susi uri wong loro ngene kok jempolane mbek jentian nyusul.
Drijimu loro iku lho, Sus. Kok Loro ya apa? wis. Jempolane ngene-ngene. wis gak kenake kuwi ya wis kuwi rezekimu nanti mangan. 1 2 3. Baleni nah. Iya. Ayo Sus. Was. Aja pringisan ta Sus. Sik jim. Kok sitok men. Sir. Iki yo. Lah aku sing nyekeli termasuk jurine. Wis. Kok Saiki Iki yo aku tak. wis to. Mangan iki lho. Gorong leman tapi kan wis kon japet to. Wis tak dapat tapi sing keruntono iki lho. Sing runtono sapa? Iki lho. Aja diruntono, Peng. Ndewek. Jenenge gak adil iku. Ayo, pangan, dijupuk. Iki yo apa derek? Ayo 1 2 3 plek. Lah wis ndang ale. Pangan. Nah, pangan. Kaya nyambi. Pangan. Ciuman aku. Piye rasane? Pangan, piye rasane? Piye? Enak ya? Enak. Nak. Asin. Kaya tekku. Nggonku menggasin sing jajal sing asin sing ndi. Oh ini kurang ajar. Wong tangan siji Jadi- bolak-balik jajal. Genten mari susi. Saiki genten gepeng. Aku. Tangan siji dhuwit 1000. Ya wis. Driji Ora apa-apa. siji. 1000 ora apa-apa. Eh, Sing awas. nyekeli sapa? Adil lho ya. Iya. Awas. Kok apa no? Tak ungkal. Cek landep. Anggitamu kikir geraji ngono ta? Lah saenakku tetekku dhewe kok. Jane iki drijimu iki driji daging apa pesi? Gak iki bakul arum manis. Oh enak ku to. Kok ya pas nggon-nggonane. Kok iso muni to, Peng? Kate gak muni disurung kono. Ayo kene wis. Susi sing ngitungi. Ayo hitung ngono Ngono, Sus. Sus. Ayo Sus. 1 Ya. Awas. 2 Iya, ya. Awas. 3 Iya. Awas. 4 Ya. Iya. 5 Awas. Iya. Ya. Iya, awas. Tambahan. Iya. Ya. Awas. Asik. Ya, asam uratku kumat. Ya. Iya. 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 Lah, wis. Masalah piye dan iki? Aku wedi sulak dioyok goto. Bener tangan siji ngene tapi tangan sampean sing sitok ki ngongkel kon isor. Ora urus penting nyubles. Sus. Landep mari diungkal lumeng. Langsung nyubles beles ngono e. Lah ya. Wis saiki genten aku. Awakmu sing nggawa. Ahune pangah ya. Gepeng. Pangah. Panas. Aku ngotot. Dipiti lho kok iso. Dipiti. Lah panas-panas kon lek kae kon niku. Oh iso. Wis genten aku saiki. Gepeng sing ngitungi, aku sing mangan. Dhuwit 1000 driji. Dhuwit 1000 driji. Dhuwit 1000 driji. Sampe jegok. Gurine iku sampe jegok. Dhuwit 1000 driji. Dhuwit 1000 driji. Dhuwit 1000 driji. Dhuwit 1000 driji. Kok ditakoni ae. Kok enek kancane kesel kok iso takoni ae. Anjene penku yo ngono. Wong seru ana wong ngombe sampe takon ae. Kon mang drijimu pira? Loro. Dhuwitmu pira? Loro. Berarti driji? Loro. Loro lah gepeng kan dhuwit 1000. Heeh. Driji? Siji. Lah kudune kan ngono. Lah lha apa kudu nyumprat rene iki? Lah isine lombok pecenat rene tagak iki. Pringisan kon niku. Masih driji sidok tapi kan bati. Lah nyapa kok kesusu ambek anak kene kowe lapo? Lapo ya cung kok kesusu kowe? Sik. Engko wae. Jere kate ngeterno susi. Cung tinggali Gak apa-apa, masih dalu ang sipe engko tak tukune. Diri sampean mang cinta karo aku.
Tinggalono iki tinggalono untumu sito. Ya wis Dik, enak mulai hati-hati ya. Lah kok susi sapa sing goceng? Sing goceng sapa? Iki gak Sing paham. goceng sapa? Sampeyan ae. Sing goceng sapa? Sampeyan. Omongmu ki lho sing Jawa ngono lho kok omong Inggris ae. Kok susi ra dunung. Sis dipamiti belakang. Kowe ki ngguyu ta nangis. Salamono pamitan niku lho. Lah wong nangis. Kene Pamitan. salamono. Nang mulai Mas. Gak sida ngeterno aku ta. Lah dong ngeten aku ta, Mas. Jare Mas sampean sayang karo aku ta, Mas. Jare Lah jare sampean ki cemburu ta, Mas? Lah nyapa aku cemburu. Lah iku mang aku omong-omongan iku kok. Sing waras ngalah le. Telungane sampean sing waras ngalah. Ya iki wong telu iki gak waras kabeh. Ya ngger ya. Kowe gak mule tak diecek lek kau. Sus. Ayo, Ele yo. Kacang cek mulai. Hati-hati. Buka sing ngombo. Dhuwit 1000 driji, Sitok dhuwit 2000 driji. Aku piro? 5.000. 5000. Waduh, graono total iki. Selamat. Sik, Tekno ah. Gak tak awasane. akikku tak cepote. Ya Ayo. yo mangane kok iso akeh Hitung ngono, Peng. cepet. 1 2 aku tak nyidek 3 kurang seprapat bongko ucul kok pinter kongkon gilalap kon gilalap apa gi selilin Njene wersine ra dilem kok. Mang ayo dilem ya gak cepot. wis 1 Siji, 2 loro, 3 telu biasa. Sing tak Siji awasane limo. sus Ya beda to. tak awasane selamat. Iya. Jim. Lapo? Jim. Lapo? Lah driji 5 kok mbegar. Lah iki sak puluhan ayo entek. Lha kula hakku sepe. Lho. Lah kancamu cek butuh nek. Lho kon yo njalukne ta? Lah kon mang wis ngono lho. Lho, ya terus santeke go to. Oh ngono ya? Ngene tapi nek nang ngisor minggu. Oh ngono. Ngene. Iya. Syukur ngene mau wingkup terus ben gak iso mulu. Iya. Awas. Ya, selamat. Sampeyan awasi. Selamat. Lah lu megar nah. Atiku kok kaget tau. Telo. Selamat. Telo tiba ndi tiba Atiku. dodo. Ati Telo capeng Capeng. tiba ndi tiba weteng. kuwi dudu weteng. Apa? Kuwi Mbah Nang. 1 1 2 3 3. Selamat. Saya kok akeh men iku to. Kok kancane dingenge. Kok gak gelem cuwil. Terus. Wes. Terus. Ya. Lah mosok rek driji 5 kok le sak wil. Berarti kok gak jujur kok gak. Gak jujur piye wong aku nyodok parabola. Gak adil kok ning. Kok Iso. Ayo Sus. Berarti gak adil iki wis sisa wis kecekel tangan wis moh aku. Semua. Moh. Sampean. Walah yo, Bu Epur bojomu kok ngene. Iki mang enek tikus gak dipakani ta? Lah sapa sing ro? Kok mus. Lah 5.000 lumayan. Kene driji sitok oleh sitok. Wes, Lawan nek kene iki mang nandi? Lah runtuh sitok. wis wareg kon? Wis wareg? alah wis sampe gak kuat weteng. Gak kuat awakmu? Wis wareg? Wis. Ya wis. Wareken aku. Kandane dhewe neno. Ya muga-muga Guto pada ngodalane jembaro
lakune. Tame jabang baji. Tame jabang baji. Jaranane sore sing dadi saiki. Kono nanti gambu Sus. Peng. Berarti aku sing kurang adil. Ya? Nakal sampean. Berarti aku sing kurang jujur ya. Mesti nenek niat jujur. Ora peduli dhuwit 1000 2000. Aja kok ngitung driji kok to. Kerukunan wis padha-padha dipangan wong telu. Bareng ngono lho. Berarti aku salah ya. Iya salah. Berarti sing gak duwe hitungan sing gedhe kudu gendong sing cilik, sing cilik digendong sing gedhe. Ndak ngono kuwi sing bener. Kudune ngono ya? Ora kok sing gedhe. Nek pancene bengi iki mang aku sing salah aku njaluk pangapura. Iki trimo panganan tok, durung liyane. Durung liyane. Nggane tambah serakahe. Lah iya. Iki mumpung enek permintaan ayo dilayani. Aja dibaleni eneh kok to. Ngono ku serakah ngono ku elek. Nah, ayo diwaca. Diwaca. Nah, diwaca. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampai cumpleng irungku. Ya. Kepada keluarga besar Yutukimah. Nah, selamat malam. Keluargane Yutukimah. Reguis lagu dan gending. Ya. Kelangan. Kelangan. Kepeling. Banyu langit, perahu layar. Gending menika langsung kula tujuaken dumateng keluarga besar Yutukimah. Sugeng midhangetaken. Terima kasih. Saking kula Bapak Siti. Berarti teko tuan rumah. Teko yu sapa iki? Yutukimah. Karo Pak Siti. Maksudnya kongone goyan pasian. Kapan ku kok kenal atau Mas? Lah kene iki dulur kabeh lho Sus. Oh ngono. Iya. Ditujokno nang panjenenganipun Bu Tukimah. Matur suwun. Iki bukan sifat penghinaan. Simpatis. Tapi cinta bersama rombongan Sari Budaya. Pimpinan Mas Tono. Mas Imam Sutono.